karo anakmu dhewe, tegel karo Sinuwun Prabu Danapati ya Danaraja. Eling dieling, kowe wis kebacut neteske wiji. Neteske wiji tinampa guwa garba, ya kuwi guwane Sukesi, ning wijine wijimu. Nanging dalane peteng, kowe tresna ning ora padhang, tresna ning sesingidan. Kowe tresna ning sesingidan, kowe milik melok gendong lali. Seksenana Wisrawa, wiji sing dikandhut Sukesi kae tundhone mengko bakal nuwuhake wiji ingkang murka. Ora mung wiji murka ning malah ndeder tumrap wini ing kamurkan dadi kamurkaning wong sak jagat. Raning pakartimu wis ambabi wuta kaya ngono aku ora sudi melu kowe. Aku ora sudi melu kowe. Trimo aku dadi wong mes ngamen ning perapatan karo anak-anakku kabeh takon dandan. Dicet loreng-loreng, dicet perak, dicet emas. Ngatungke bathok isih ana wong sida melas karo aku lan anak-anakku tinimbang aku melu karo pendhita sing tumindake kaya ijajil. Ora sudi aku melu kowe. Semu pangyang aruna kadinetraning sari rapuh ringkan negara saketer niki dungan ingkung lir wuwu sing wini panca Ganto ingkang minursita tan kadhing mapan wonten ing negari Lokapala. Sang Prabu Danapati ya Danaraja sinibus sangganing para Punggawa Patih Wicacapa andher amblabar tepung temu gelang. Mangkono lenggahipun Sang Prabu Danapati dinadhep para sangganing nayakaning praja. Cakraning rat gunawekasan ingkang hang loro bawan ingkang sinung wadi
jagatnya kang kinarya momong eka tunggal wataknya kang kumingsir imba-imban ning kanywangan sawela gringging Astungkur jagat manik raja dewaku Patih Banendra ladala kula nekna wonten dawuh sinuwun Prabu Danapati lan kowe ditya wis nungkara inggih kula wonten dawuh sinuwun nimbali ngabdi kula pun ditya wis nungkara tak rasake kaya ngenteni kumeleming palwa gabusku mambanging watu item nggon kutusan Rama Begawan Wisrawa nglamar ana ing Alengkadiraja teh nganti ndata wektu iki kok durung ana kabar kawusanane piye petangan kula boten dangu malih ingkang Rama mangke kemunten badhe kondur ngaturaken sekaring kedaton yen ngono dinteni wae jalaran ingsun ya wis nyeraya kelawan patihku Wicacapa Patih Pagelaran Jaba supaya njampangi utawa memanuki tindake Rama Begawan Wisrawa nyuwun marang panguwasaning Bathara muga-muga mengko bakal entuk gawe mangkono dereng paripurna nggenipun sami imbal wacana gedher jroning parapatan agung mecah sepining swasana bertek-bertek saking katebian sinuwun kula ingkang sowan sinuwun Patih Wicacapa kowe wis bali inggih Gusti kula sinuwun piye ana keterangan sing cetha kula badhe matur lepat nyuwun pangapunten prayogane matura inggih dangunipun kula nderekaken lan ngawat-awati ingkang Rama sangadipun Emban Wisrawa manjing wonten negari Alengkadiraja iya saksamunipun saged ngasoraken kridanipun Ditya Jambu Mangli. Wah, yen ngono entuk gawe. Jambu Mangli ku senopati ampuh ning nyatane isih kendhek lawan kasektene Rama Begawan Wisrawa. Inggih. Sabanjure saksamunipun pinanggih kaliyan sekaring kedaton Dewi Sukesi dipun bengat Sastra Jendra Yuningrat Pangruwating Yaksa. Sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Lho kepiye? Wong entuk gawe kok nangis. Kowe nangis sapa? Matur dhateng Paduka sinuwun. Saksamipun Sukesi dipun bengat Sastra Jendra Yuningrat nanging tundhanipun malah kaplalah. Malah dipun milik dening Kang Rama. Wah, setan alas. Aduh, mati aku. Sudira kawang-wang gegono bangsu mirat soram Iwang Agung lepat kula menapa dosa kula menapa Gusti dening sak mangke kula badhe kuwirangan ing atase Danapati mung arep methik sekaring kedaton kepengin nambut silane ngakrama wae kok sambar gagar wigar tanpa karya. Oh Rama Penemban
Lah kok jebul Paduka Wentala sanget dhateng ingkang putra kula pun Danapati. Entek-entekane lakon kok dadi malah kaya ngene penandang sing kudu tak sandhang. Mongko aku wis prasedya yen nganti Danapati wurung nggonku mondhong Sukesi mati bar tak lakoni. Ning nek dumadi ning lakon ngene iki, apa kelakon aku kudu tegel karo wong tuaku dhewe. Oh. Kula turimut Gusti kula sinuwun Prabu Danapati. Teh. Lambemu ndrewili kaya badat sewu sing ngandhum mangsa. Kowe ngelingke karo Danapati kena wae mergo kowe ora ngrasake. Kowe ora ngrasake jeneng wong tresna. Kok dipegat kuwi kaya ngopo? Wong tresna kok wurung, mongko aku wis adreng. Hatiku ya wis sugeng ning tekan data sing tak tresnani. Lah kok mung dialap karo wong tuaku dhewe. Kuwi lakon apa? Nanging menika ingkang Sudarma, menika ingkang Rama piyambak menawa badhe klampah Paduka menika anak wani karo wong tuwa. Ora patut banget. Yen tak nengke wae saya suwe ngabangake kuping. Mula-mula Sudarmaku, mula-mula wong tuaku Rama Begawan Wisrawa. Danapati aku dadi wirang. Aku dadi urung le mondhong putri merga pakartine wong tuaku sing julik. Rama Begawan Wisrawa, utang wirang nyaur wirang tang pati, nyaur pati manut tak sembelih kowe. Oh. Oh. Aduh Gusti kula. Sinuwun. Oh. Aku ora trima. Mula-mula sing gawe geger ya wong sak negara Ngalengkadiraja. Sukesi putri saka Ngalengkadiraja. Mula aku prasetya. Aku tak goleki saben-saben ketemu karo pawungan, ketemu karo menungsa kok ngaku wong Ngalengkadiraja. Tak sembelih kowe. Ing carita Wisrawa nggenipun nandhon katresnan kelawan Dewi Sukesi wis ngandhut monang jabang bayi, wis wewek waja tegese wis gerbini. Noyanayu Baskara Titi mangsa cengaring monang jabang bayi ndungkap 9 sasi 10 dina. Lok ing jagat lairipun monang jabang bayi dipun sekseni Srenggala nglumba-nglumba. Srenggala nglumba-nglumba. Kilat kumeclap yayah nyigar jagat kaya kilat radit magenturaning ngantariksa kinara pratandha bilih tes dumadine manungsa wiji kamurkan ingkang nedya linaherake wonten jagat gumelar.
Ye. Sukesi kula wonten dawuh penemban iki wae katresnan iki wae katresnan mijil saka guwa garba wujude getih telung tengkel kang sajuga wujude getih abang kang angka loro getih ireng kang angka telu getih wujude kuning panjenengan sapa kok glendang-glending lan aku kuwi sapa panjenengan sapa aku kepengin ngerti tobat jagat dewa Bathara panjenengan sinten kabeh wae bocah telu kang dumadi saka getih abang getih ireng lan getih kuning sak temene aku Sudarma Mulan iki ibumu aku Begawan Wisrawa aku ibumu Dewi Sukesi wah yen ngono kowe Sudarmaku Rama Begawan Wisrawa lan ibu Dewi Sukesi kowe ibuku tobat patuko Kanjeng Rama iya nggih rening kowe anakku sing arep utawa sing pembayun kowe dumadi saka getih abang kowe bakal tak wenehi pusaka asma yaiku Dasamuka nami kula Dasamuka ingkang angka loro wujuding raseksa kupinge kaya pengaron dumadi saka getih ireng kowe bakal tak wenehi pusaka asma Kumbakarna ladalah lami kula pun Kumbakarna inggih lajeng nami kula sinten Rama kowe dumadi saka getih kuning wanita nanging paese kaya dene raseksi kukumu mawa wisa kukumu mawa racun kowe bakal tak wenehi pusaka asma Sarpakenaka sineksen jagat sainjine